Kembali tim Jimat punya cerita. Inilah cerita misteri berjudul Ngojek Sundel Bolong di Padangan. Anggone makarya dadi tukang ojek kawit dheweke isih bujangan nganti duwe anak papat. Wiwit rambute isih ireng nganti nyambel wijen. Yen diitung-itung wis kliwat 20 taun. Nanging tumrap Dolatif pakaryan mau dilakoni kanthi senenge ati. Kawit sepisanan ngojek nganti seprene pangkalane ya tetep ana protelon baru. Ana tukang ojek 10 ing pangkalan iku. Ning sing paling kendel mung Dolatif. Ing kalangane pengojek dheweke entuk paraban dul wengi. Merga ora ana sing wani ngojek wayah wengi kejaba Dolatif ing prapatan baru Padangan. Ngojek wanci bengi pancen mbutuhake ati tatak lan kekendelan mirunggan. Sebab wilayah kono wis kondang ora aman. Durung suwe kisah siji Rewang Idul sing nekat ngojek bengi dibegal rampok, kendaraane dirampas, tukang ojeke dipateni. Bengi kuwi watara jam 8 Dolatif Sakijan lan Mankoplo isih cangkruk ing pangkalan. Crita ngalor ngidul karo ngenteni mbok menawa ana penumpang sing mudhun saka bis lan butuh diterake. Kahanan wengi kura kaya biasa. Angin suwik mendungi grogol-grogol. Awane adem jekut nganti nyubles balung sumsum langite katon peteng. Suasana ning tintrim ora ana kumliwere wong. Mongko andane jam-jam semono mau isih ana kendaraan siji loro sing sliwar-sliwur ing ratan gedhe ngarep pangkalan. Jam setengah 10 Sakijan pamit mulih. Jarine mripate wis krasa sepet. Setengah jam candhae Mankoplo uga nyusul pamit mulih. Pawadane padha jare mripate wis mriyut. Salungane Sakijan lan Mankoplo pangkalan dadi tansaya mamring. Ewa semono Dolatif durung kepingin mulih merga duweni pangajak isih ana pawongan sing kewengen ing dalan. Dheweke banjur mblonyoi tangan lan sikile nganggo lotion anti nyamuk karben ora dadi sasarane kewan sing griseni kuwi. Pancing jam 12 ana bis saka arah wetan mandheg ngedunake penumpang ing ngisore. Ora dos saka pangkalan ojek. Dolatif nyicil ayem. Dheweke yakin penumpang sing mentas mudhun iku mesti bakal njaluk ditreke mulih. Lah rak tenan. Penumpang wadon sing mentas mudhun bis kuwi banjur marani pangkalan. Ojek Pak, tindak pundi Mbak? Pitakone Dul karo mudhun saka anggone mangkring ing sadel sepeda montore. Kedung jongkok, Dolatif jenggirat
Dheweke wis puluhan taun narik ojek ning lagi keprungu sepisan iki ana panggonan sing jenenge Kedung Cungkup. Apa wonten to, Mbak, dusun ingkang namine Kedung Cungkup? Wonten tlatah ngriki menika ingkang wonten dusun Kedung Ombo lan Kedung Sumber. Lah nggih niku saking Kedung Ombo terus ngalor lajeng menggok ngetan. Nah, saklere wono Kedung Ombo niku sing diarani Kedung Cungkup, Pak. Dolatip gojek ning wusanane. Ongkose nek siang gangsal 12.000. Sarene niki pun tengah wengi jenengan paringi 3 dosa mawon. Nggih pun. Wanita mawon dadak nganyang. Sepeda bebek dingerlam di papanake. Wong wadon iku nyengklak ing boncengan lan lungguh begagah. Tangane nyabut ing bangkane Dolatip. Sikepe penumpange kuwi jalari Dolatip grogi. Rasa lanange mungkat. Katik isih ketambahan gondo wangi sing semeber nyogrok iro. Karo terus nyetir nembus petenge wengi, Dolatip duweni pandungo nek ndelok anggone masak sarta parfum sing ambune nyogrok iro mau. Bisa uga penumpang sing lagi dibonceng kuwi upruk utawa wong nakal. Nanging pikiran-pikiran sing durung mesti benere kuwi gagian dibuang adoh. Sebab ora pisan pindho dhewe nggawa penumpang wadon kang dandanane kladuk menor. Nyotone penumpang mau dudu golongane wanita pelayahan. Ora rinoso lakune ojek wis adoh tembus wengi. Sak dalan-dalan sepi katik kahanane peteng dedet. Mung sorote lampu sepeda motor kuwi wae sing magangi dalan. Mergo kahanane tintring, swara mesin sepeda motor mau keprungu banter mecah sepining wengi. Jantine tekan Kedung Ombo wong loro tetep meneng-menengan. Sing digumuni ku ambekane wanita sing boncengan kuwi ngos-ngosan kaya wong sing mentas mlayu adoh. Tekan prapatan Kedung Ombo Dolatip miterang. Niki terus menggok teng pundi, Mbak? Menggok ngalir lajeng ngetan, Pak. Mangke menawi kepanggih protolan lajeng menggok ngalir malih nggih. Semawur wong wadon iku karo isih krupet angkane dul. Sepeda motor banjur dienggokake arah ngalor. Ora watara suwe lakune sepeda motor ngliwati dalan kang sak kiwa tengene tanduran alas jati. Nrobos dalan ing tengahing alas jati. Aneh. Sepeda motor mlaku kanthi alus banget kaya-kaya ora krasa ngrunjal babar pisan. Kamangka sak ngertine dul dalan sing tau diliwati sakupenge Kedung Ombo kuwi akeh jeglongan mergo isih makadaman. Nanging kuwi setahun kepungkur. Mbok menawa wae saiki dalan mau wis diaspal. Ora nganti seprapat jam lakune sepeda motor wis notok protelon. Tanpa dadak takon sepeda motor dienggokake ngalor jumbuh karo pituduhe penumpang. Nambah dalan mujur ngalor kuwi dumadakan wae. Ditoke dul krasa mengkorok. Kahanane tansaya singup sebab manggon ana tengah alas jati gung liwang-liwung. Tasik tebih to Mbak daleme. Pitakone dul kanthi pangrasa sing wiwit ora jenjen. Kon celak kok, Pak. Lah niku napa pun ketinggal saking mriki? Karo isih nglakokake motore Dolatip trilengan nyawang sak kiwa tengene. Ning ora ana omah. Sing ana mung gegrumbulan peteng dedet. Luwih kaget meneh bareng weruh yen ing satengah grumbul kuwi ana kuburane. Kesorotan lampu sepeda motor patok-patoke makom katon pating crongat. Atine dul saya ora kepenak. Sampun Pak mandhap mriki mawon. Sepeda motor nuli mandhep ana sakarepe gapura sing wis ketok mlawus. Sakwise penumpange mudhun sepeda motor terus dijagang.
Abdul Latif ngenteni ongkosi. Monggo pinarak rumiyin, Pak. Kula tak mendhet nyatra nggih. Kondone wanita mau karo jumangkah mlebu garden. Gelem ora gelem dul kepeksa mampir dhisik. Jebule ing walike gapura mau ana omah sing lumayan gedhe. Dul gumun. Dheweke uga tau ngambah dalan iki ing Wanciawan. Ning kok ora ngerti yen ana omahe. Apa wektu kuwi dheweke ora salah open? Monggo istirahat riyin. Upami kersa nggih monggo nyari mriki. Kula tak salin klambi nggih, kersane sakeca. Pangucape wong wadon ayu iku lelewa. Dul kaget. Aja-aja bener pandugane yen sing nembe diojek iku golongane wanita nakal. Dheweke mung ngowoh nalika wanita kuwi mlebu omah. Niki Pak, nyamikane jenengan sambi riyin, entene nggih namung niki. Wong wadon iku metu saka jero karo nggawa suguhan. Sandangane wis ganti nganggo busana putih semrawang nganti lekak-lekuk awake katon kabeh. Dulatif kedhep tismak. Busana mau jalari keteking jantung tansaya nitir. Ndredeg ra karo-karuan. Apa meneh gondo wangi ngebaki kamar tamu kono. Sawise nyelehake piring isi nyamikan, wong ayu kuwi banjur balik mlebu ruang tengah. Kaya ngopo kagete Dul bareng weruh gegere wong wadon iku jebul bolong. Jatiye isih kumetes lan singgate pating kruget. Panone Dolatif sakala sumrepet. Ogel ra karo-karuan. Dengkule otek, jantunge mandeg saknalika. Dheweke langsung geblak ora eling apa-apa. Suaraning manuk penjak pating truwet. Sunare Baskara nembus gegodhongan. Wong-wong tani padha budal makarya menyang sawah. Kaya ngopo kagete bareng weruh ana wong turu mlungker ing ngisore wit kepok. Krungu rame-rame pawongan sing ora liya Dolatif mau tangi cekekal. Sirahe plingukan kaya wong bingung. Wong-wong sing ngrubung banjur padha takok ndodok sele perkara. Kanthi praupan kang isih pucet dheweke banjur nyritakake lelakone. Wong-wong padha gedhek-gedhek. Dul banjur dikandhani menawa sing katelah kedung cungkup mono dudu arane desa. Nanging punden wit kepoh kang mapan ana tengahing kuburan. Diarani kedung cungkup merga sak ngisore kepoh kuwi ana cungkupe cacah loro sarta kedung sing banyune ora nate sap. Semene cerita jimat.